Ini Gusti Allah gawe ke menungso panggonan kawitan tak titip ke kene mawon. Mila terus Nabi Ibrahim donga, Rabbana ini askan tuming duriyati biwatin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Nah, panggonane Nabi Ibrahim donga niku manjur tenan. Lah mila panggonane donga niku ya ditengeri kali Allah, aja dilalekno. Dipun tengeri namine makom Ibrahim. Wah, terus Nabi Ibrahim itu kondang sak dunia pokoknya. Dwi anak kalih, garwane kalih. Setunggal naminipun Ishak, setunggal naminipun Ismail. Nah, saking Nabi Ishak ini terus di keturunan namine Yakub utawa Israel. Gadah anak rolas namine Bani Israel. Pusate panggenane pindah datang Filistin mriko teng Masjidil Aqsa. Nah, sing Nabi Muhammad akhirnya manggene datang Makkah. Niku. Lah mula Nabi Ibrahim niku terkenal sak donya. Bahkan ana sing ngarani Abraham, wonten sing ngarani Brahma. Nggih, Brahma niku kira-kira nggih padha niku kira-kira ning dereng diteliti. Sebab napa? Garwane niku memper jenenge niku. Nek disebut Ibrahim niku garwane Sarah, nek dipun sebat Abraham niku Sarah, nek disebat Brahma niku garwane Saraswati. Lho, Dewi Saraswati niku garwane Dewa Brahma, Bathara Brahma niku. Lah duka kira-kira mbok padha mbok mboten. Soale wektal Islam dugi tanah Jawa niku para wali niku ya kuwatir. Soale mantun Hindu. Nek wong Islam itu lunga kaji, iki kuwatir konslet. Mila para wali nglarang aja lunga kaji. Cukup sholat Jumat ning Merapi. Nggih, panggenane Syekh Jumadil Kubra. Teng mriki enten masjid wis ning kono wae, sholat Jumat ping 41 aja pedhot. Iku ganjarane padha karo lunga kaji. Dadi hajine ning Merapi niku maknane sholat Jumat neng kono ping 41 aja pedhot. Engko entuk ganjarane ibadah haji timbang ibadah haji tenan neng Mekah. Iso konslet niku. Nggih. Nggih. Bon jalan mriku mawon, Bon. Ngandap ganti tungani. Oke, monggo. Para perangkat monggo mriki minggah ngancani kula. Mriki nggih. Pak Kadus, Pak Duko, Pak Kades, enten ini gak lancar ini. Oh, lagi munggah lagi. Dokter Kiai Masjidin Sengam Tangerang. Lagi, kau pun panggil. Monggo. Tumpeng. Kanten daging sapi ini mboten niki. Monggo Kyai, monggo. Monggo Pak Kapolsek niku. Bu Kapolsek. Udan Ramil, monggo iki ya. Enggak sareng-sareng. Monggo. Ini ngapun teri lo. Monggo, Kiai Mat, monggo. Ngapun teri lunggu teng kursi nih. Monggo. Banjar, monggo. Ramil. Ini kita sewilayah penjenengan. Alhamdulillah. Monggo, pergi, monggo. Para hadirin,
para rawuh ingkang winulya. Nggih, alhamdulillah. Oh, nggih. Alhamdulillah. Para hadirin wal hadirat ingkang winulya. Alhamdulillah niki kita panjenengan sedaya netepi wajibe anak dateng wong tua. Niki netepi wajibe anak dateng wong tua, wajibe putu dateng simbah, wajibe buyut canggah wareng dateng udek-udek, dateng gantung siwur, dateng tarangan bodol, dateng getebok bosok. Terus muka kewadah nih, muka anak, bapak, simbah, buyut, canggah, wareng, dek-udek, gantung siwur, tarangan bodol, getebok bosok. Gengnya tadi gile, tetep gile. Nek coro. Tiang Islam. Tiang Islam nih, dipun ulangi. Aja lali karo mbah buyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi wong sing teko nguri-nguri ngeten iki nggih. Niki ndongaaken ingkang sampun ngrumiyini, ingkang beto iman lan ingkang betakaken iman. Sebab iman ini mudah teko dhewe ning dipetakake digawakno. Terus menungso niku ya mboten kok terus cuku-cukono ngoten nggih mboten. Dadi menungso niku ya king menungso sing sak derenge. Dadi menungso sakniki niki nggih king menungso sak derenge. Klopo sakniki niki nggih king klopo sing sak dereng. Sak derenge. Salak sing sakniki niku nggih king salak sing sak derenge. Wedhus sak niki niku nggih king wedhus sing sak derenge iki. Dadi sedaya niku king sak derenge. Mboten enten sing terus anyar ana ngoten nggih mboten. Dadi sedaya barang ana niki niku king barang sing sak derenge. Nah, mila aja lali kali sing lawas. Bile menungso niku gadah mbah buyut. Mbah buyut ingkang sampun sedo, ayo didongakno bareng, Pak. Bareng nurut niku tok rumuse niku. Mula supaya ngerti mbah buyute niku kalih Gusti Allah. Barang-barang lawas niku nggih mboten diilangi, ngoten. Bahkan Gusti Allah ndamelaken bangunan pertama ning donya supaya menungso saged ibadah niku ditengeri sampai sakniki. Nggih. Ning mboten teng mriki, nggih, teng Mekah mriku. Dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Ka'bah niku Allah sing damelaken niku. Damelaken kali Allah nggo ibadah wong ning donya. Teng mriku sinten? Nggih, awal muasale menungso Nabiullah Adam alaihi salam panggih kawitan ditengeri kali Allah menungso kawitan panggih niku nggih ditengeri. Namine Jabal Rahmah. Terus bareng ngoten niku ilang. Menungso niku sembuh. Kegawa banjir Nabi Nuh, kegawa napa ngantos wonten menungso sing wantun madosi malih. Petilasan-petilasan kawitan donya niku dipadosi. Sinten sing madosi? Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim ini beto putrane kali garwane madosi tilase wong kawitan urip ning donya. Begitu kepanggih oh ya iki nggone. Mila terus Nabi Ibrahim nitipno anak teng mriku wis kene wae le. Ki panggonane Gusti Allah gaweke menungso panggonan kawitan tak titipke kene mawon. Mila terus Nabi Ibrahim donga, "Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram." Nah, panggonane Nabi Ibrahim donga niku manjur tenan. Lah mila panggonane donga niku ya ditengeri kali Allah, aja dilalekno. Dipun tengeri namine makom Ibrahim. Wah, terus Nabi Ibrahim niku kondang sak donya pokoke. Duwe anak kalih, garwane kalih.
Setunggal naminipun Ishak, setunggal naminipun Ismail. Nah, saking Nabi Ishak niki terus duwe keturunan namine Yakub utawa Israil. Gadah anak rolas namine Bani Israil. Pusate panggenane pindah dateng Filistin mriku teng Masjidil Aqsa. Nah, sing Nabi Muhammad akhirnya manggene dateng Makkah. Niku. Lah mula Nabi Ibrahim niku terkenal sak donya. Bahkan ana sing ngarani Abraham, wonten sing ngarani Brahma. Nggih, Brahma niku kira-kira nggih padha niku kira-kira ning dereng diteliti. Sebab napa? Garwane niku memper jenenge niku. Nek disebut Ibrahim niku garwane Sarah, nek dipun sebat Abraham niku Sarah, nek disebat Brahma niku garwane Saraswati. Loh, Dewi Saraswati niku garwane Dewa Brahma, Bathara Brahma niku. Lah duka kira-kira mbok padha mbok mboten. Soale wektal Islam dugi tanah Jawa niku para wali niku ya kuwatir. Soale mantun Hindu. Nek wong Islam niku lunga kaji, iki kuwatir konslet. Mila para wali nglarang aja lunga kaji. Cukup sholat Jumat ning Merapi. Nggih, panggenane Syekh Jumadil Kubra. Teng mriku enten masjid wis ning kono wae, sholat Jumat ping 41 aja pedhot. Iku ganjarane padha karo lunga haji. Dadi hajine ning Merapi niku maknane sholat Jumat ning kono ping 41 aja pedhot. Engko entuk ganjarane ibadah haji timbang ibadah haji tenan ning Mekah. Iso konslet niku. Soale teng mriki candi niku ya watu, dugi mriki kok Ka'bah ya wa. Watu aku iso mumet ning sirahe niku kan. Sing teng mriki ngangge kain selempang warnane kuning muteri ngiwa. Teng mriki ngangge kain putih muteri ngiwa. Lha kok padha muteri niku gimana mumet niku. Terus teng mriki nek bar ibadah suci digundul. Lah nek teng Ka'bah tahalul. Padha-padha rambuté. Ngene lho. Nek teng mriki panten ibadah suci ngangge banyu njlumprit nika. Banyu gunung teng Temanggung nika. Nek teng mriki banyu Zam. Zam lho iki kok padha ruwet. Wis ora sik urung imane rung temata, timbangane kok ruwet. Akhire wis rasa kaji sik, cukup nang Gunung Merapi. Sholat Jumat ping 41 aja pedhot iku entuk ganjaranane ibadah haji sebab teng Merapi wonten panggenanipun Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa nyebuti Sayyid Jumadil Kubra teng turgo mriku sing riyen le munggah nganggo tali niki alhamdulillah mantun kita garap telas tang miliat setengah nggih niku terus sakniki pun tanggane pun dados. Niku saya cuma tuku belum niki niki, nggak ada putra Ibrahim. Ibrahim nu pindah Tuban mereka. Nah Ibrahim asmarokon ini gue putra Raden Rohmat Sunan Ampel. Oke, dan Raden Rohmat Sunan Ampel ini gue di putra namini pun Makhtum Sunan Bonang. Mbah Bonang gue murid namini pun Sunan Kali Joko. Nah, Sunan Kali Joko di murid Sunan Pandana Rang, nah, turunannya ana sing dugi mriki ndamel pondok pesantren Pandana Anarang ngono ta. Niku pun digustasi ya Imam Timbrau. Lha kan dadi mulai sampean nek pengin ziarah rono unggah ori kok. Pun tak garap niku. Undak-undakane entek 4 miliar setengah lumayan. Ndoke, lha niku lho. Terus Nabi Ibrahim iki dia anak 12 terkenal panggilane teng Masjidil Aqsa. Lha niku kalih Gusti Allah nggih dugi sak iki nggih ditengeri. Mboten ilang tilase wong lawas niku. Sing teng Mekah nggih ora ana sing ilang. Tilase Nabi Ibrahim tengeri makom Ibrahim. Petilasane Nabi Ismail tengeri naminipun Khidir Ismail. Tilasane Siti Hajar dipun tengeri namine Sofa Marwah. Balangi setan tengeri Jamarat Ula Wusta Aqabah. Petilasane Nabi Adam petuk kali Siti Hawa ditengeri Jabal Rohmah, nek pun rampung nek iso awak dhewe iki ya tilik ro. Rono meh nglarang ngono to iki. 40 juta ngantrine 50 taun.
Nek ora iso rono ya teko kene online. Bawali wajaka satrol Masjidil Haram neng masjidnya dhewe dhewe nek iso rono kumpul neng kono mungkin teng Jabal Rahmah iso tilik tik masa lalune Mbah Buyute dhewe kabeh mila tersisu sapi unta wedhus dibel dibeleh mula panjenengan nglumpuk mriki kula kengken beleh sapi lho mboten niku ning nika kelas internasional niki kelas lo lokal ngono no, mawon nggih. Jadi lho bektine anak putu dateng babu babu yo dadi aja kaget lho opo lho kono iku kelas internasional kelas agama lah Nabi Muhammad ya diulang nggih teng tahiyat nika nggih awak dhewe mesti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi aja lali karo sadurunge Mbah Buyut sing mbuka alas. Namine Nabi Ibrahim, mula kama sallallahu ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Ibrahim tadi petilasane ya isih ana, dongane ya ora lah. Lah iki lah anakku tuh sing genahe ngono kuwi. Nah sakniki ana sing lali karo Mbah Buyut bahkan tilik kuburane wegah. Nah mula ti aja lali sakno akhire Mbah Buyut ora ditiliki putune ditiliki kucing, ditiliki wedhus. Lah niki lho seneng iki. Ini seneng banget lho Mbah Buyut panjenengan. Meh ra weruh sampean. Lha ngene lah. Sampean ya diarep-arep karo Mbah Buyut sing wis ra ono niku. Kapan putuku iki nyusul ngono ya mesti diarep-arep. Lha menungsa niku padha. Sampean iki sik ning jero weteng diarep-arep wong ndo. Wong donya diarep-arep wong kubu. Kuburan padha niki lho wis parek wis jejer-jejer iki lah kapan doane arep nyusul ngono iki. Nggih, lari ora menungsa nggih. Lah terus teng Indonesia, nggih niku gini iki wau nggih kula critakake iki bab donya nggih. Carane wong Islam aja lali karo mbung lawas lah. Lawas lho haji niku tilik petilasan lawas. Sampai akhirnya Islam ini saking Mekah ini kok dugi meri riki lah petok budayane wong Indonesia mlebu mriki sekitar tahun 1400 dari Islam ini dugi mriki sekitar 1400 lah tahun 1400 wong Indonesia ini wis pinter terutama wong Jawa ora kok yo Islam teko mriki niku petok munyuk ngono nggih mboten iku londo niku sing ngarani awak dhewe niki turunan munyuk e londo. Mulane londo nek ngundang wong Jawa kowe niku sebab dianggap turunanmu munyuk. Nggih mulane saiki kula suwun aja ngundang kancane kowe. Nggih, mboten sae niku. Lho, lan nek cecek napa? Sawi ya, nggih. Anak bebek meri. Anak sapi? Gedet. Anak kebo? Gudel. Anak jaran? Belo. Anak gajah? Bledok. Lah anak munyuk? Lah kowe kuwi. Lah kita. Kowe ya anak munyuk niku. Nek sampean niku isih sikil, isih duwe kekuatan, punya hak konstitusional. Penjenengan kang jumeneng isih gagah adek sinuwun kang disuwuni ngarsa dalem kang berdiri di depan kita semua. Lah nek kowe nyok niku menawa aja ngundang kancane. Lah kowe piye munyuk ya. Makane kowe niku nek dalam tradisi keraton tidak punya hak konstitusional. Nek ora trima karo rajane PP namine niku ning alun-alun. Syukur ditoleh, nek ora ditoleh garing modar wis ngono ta. Kuwi kowe mulane mulai dinten niki aja ngundang kancane kok. Owe niku turunan munyuk Pithecanthropus erectus niku. Lange mulane wong Surabaya niku kon iso dikongkon kuat isane. Kowe ngono cekake kowe. Dari kula niku jarang ngundang wong kowe piye ngono ya ora. Sampean piye Mas? Jenengan pripun? Ya meneng iki gagah. Lah Islam dugi mriki niku tahun 1400. 1400 niku bangsane dhewe niki sudah menjadi bangsa yang besar.
bangsa yang kuat. Wong 300 tahun 300 ya Nabi dereng lahir. Ya Kutai Kartanegara niku pun ngadeg teng Kalimantan Timur. Tahun sekawan atus dateng ke Malang pun berdiri kerajaan Kanjuruhan. 200 tahun saat dereng lahirnya Kanjeng Nabi niku pun gak ada keraton Kanjuruhan. Teng Jawa Barat tahun 350 wonten keraton namine Salukanegara. Tahun 400 wonten Tarumanegara. Tahun 550-600 teng Jawa niki dal tengah niki enten keraton Mataram. Niku dadi pas Nabi teng mriku dadi Nabi mriki pun dados keraton gedhe. Pun mulai bangun Borobudur, pun mulai bangun Prambanan. Pun rukun Hindu kali Buddha. Mula enten Siwa Buddha niku pun rukun mriki niku. Dadi wong Jawa niku biyen nyenengno rukun. Omong sak omong ya wis apik. Ana sing kelas turu, ana sing kelas tilem, ana sing kelas sare, ana sing kelas nindra. Ana sing medun kelas micak, ana sing kelas. Lah menungsa kuwi apik. Ana sing kelas napa? Maem, ana kelas dahar, ana kelas nedha. Ana sing kelas ngisor ya eneng niku. Badhok. Ringsane ngoten niku, ana Jawa niku komplit. Makanya coro Arab, coro nopo Londo ngono ngadepi wong Jawa ya belajar bahasa Jawa niku mumet tandas. Coro sego niku nek wong Londo ya rice. Coro wong Arab rus. Coro Jawa ya beda nek ning sawah cilik wine gede pari. Dipanen gabah, wite damen. Nek digiling beras. Ngene nek cuwil-cuwil benir. Buntel godhong lontong, buntel janur kupat, ora dibuntel sego, silite gosong intip. Lha Jawa niku ana ora kepangan karak utawa aking, komplit. Wong Arab sakoto, wong Jawa ya tiba, delok tibone sik nek mengarep nyungsep. Ndlosor nyosop, jengkang, gledhek padan se Jawa niku. Pun mateng. Mulane wektu Islam dugi mriki niku petuk bangsa sing pun dadi. Pun menangan tahun 1250 sudah mengalahkan bangsa terkuat dunia, namine Mongolia. Mongolia pun dikalahno. Pun di KO kali wong Jawa jenenge Singosari. Diaperkat cek mati. Padahal Arab dihancurkan Mongolia, Cina dihancurkan Mongolia, Eropa dihancurkan Mongolia. Tapi Mongolia hancur dengan bangsa Nusantara namanya Singasari. Mbah Buyute sampean hebat, menangan. Mula alat musiknya niku ya beda. Nek wong Arab terbang kayu kulit. Wong Cina sitar kayu tali. Wong Eropa gitar kayu tali. Wong Jawa gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Lah. Tepuk tangan gak sungkan-sungkan gak apa-apa. Jalin critakno Mbah Buyute iki mesti seneng kok kan niku anak putuku iso tepuk tangan banget. Berarti wetenge warek iso guyur ora ngeli. Lah kita punya, makane wong duwe kabeh. Kisah-kisah besar dunia yang duwe wong London duwe kisah cinta Romeo Juliet, Arab duwe Kais Laila, Cina duwe sampai Engtai. Mriki ndek duwe andi-andi lu. Lumut kemawon. Mriki duwe ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, mriki nggih duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe wong kuat jenenge Samson kene ya duwe Bandung Pondo. Ngoso. Wong kono duwe kewan ngomong jenenge kura-kura ninja kene ya duwe kancil nyolong ti. Iya mana macam, macam mawon aman. Dan ini tadi bangsa ini pun kuat iso gawe Borobudur iso gawe. Mulane ana ana sing crito bangsa kita bangsa tempe ngoten niku asline ora wong Indonesia, kuwi mesti wong Londo kuwi. Nggih, mulane nek ana aja ngono. Kita punya segalanya. Kono duwe panganan jenengane gandum, kene yen duwe pari. Wong Arab duwe kurma, kene duwe klok. Klok pun duwe kabeh. Malah kene luwe akeh nek bab duwe. Yang Arab niku duwe kurma delima, nek ora duwe duren.
randi kesemek, randi duet, randi cipluan, randi talok, akeh mriki. Lha nggih mboten. Napa? Komplit iki ta. Bahkan demit ini paling komplit mriki. Lagi tiang Arab ni jin, yang Eropa ghost, kene sama ni tung monggo, mulai sekok gundul pringis, bebe gombel, sampai kolor ijo tekan suster ngisot ni lu enten mriki. Saking katae, semulana dinamika dunia itu paling banyak di Indonesia. Melano ono bongso dengan beraneka ragam dunia kayak gini. Ini yang Jawa. Lha melano, lha wong Jawa niku ya wis biasa. Ya wis ngene iki biasa diwi. Hormat Mbah Buyo cak durunge Islam dugi niku ya ngeten iki pun biasa. Cuman Islam teko ngarani khol. Wis saderenge Islam teko nggih wong wong lawas nggih hormat dait, hormat danyang gitu. Ini tak ganyang ngeten nih wong Jawa. Lho soalnya wong Jawa niku lek ngundang Mbah Buyute niku dang hiang. Jadi dang hiang oh Jawa niku ngundang Mbah Buyute tuwek iki dang hiang. Nek dang hiang kedawan jiko buntute tok jenenge eyang. Ya nek bleset dadi danyang. Niku basa Jawa nek wong Arab kan syaikhun, syuyukh. Nek uwane akeh saiban. Ngoten ya. Jadi semua. Lah kalau nek wong Eropa grand, grandma, grandpa. Oh, nek wong ndi mle niku, ra roh kula. Wong Cina iku. Napa ini huma. Oma opa. Wong Jawa niku dang hyang. Mulane wong Jawa nek tuwek jenengane eyang. Nek mleset dadi danyang niku. Lah wong tuwa mbiyen niku napa-napa takokke nek dang hyange niku. Nggih ditakokne dang hyange, Yang. Arep tandur tanggal pira enak Yang? Yang ngarep ngene tal piro lah sedaya pitakonan dateng para danghyang niku dijawab karo danghyange nek pun dijawab diestokno nang estokaken dawuhe para danghyang niku namine dawuhipun dipun pundi-pundi diestokno tenan niku dawuh dipun pundi-pundi sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula para danghyang diarani pepun pepunden omahe diarani pun unden niku basa Jawa niku omah demit niku mboten. Cuman saat ini kata hati yang megah mikir nu nopo. Pemenang ustad-ustad saya megah mikir nu apa musyrik gitu, ah musyrik gitu. Ah, ini uak malas mikir asli ini mohon. Data sinau, data belajar mumet. Suwen akhirnya musyrik, mana kan gampang. Paling gampang ya musyrik, nu paling gampang ya leren. Tapi nak yang mikir agama harus memberikan solusi. Alas merapi ni gua no singo. Nek wonge wegah mikir rasa rono mudar kowe ngono iku ora wegah mikir. Tapi nek sing pinter mikir kowe tetep rono, sangkanane engko saka kene ya. Dungane ngene. Dadak mikir donga, dadak mikir tirakat kesuwen, paling gampang jorono kowe mudar. Ngono ya. Sami kali ngadepi kaya ngene iki, nek tiyang wegah mikir bid'ah musyrik, nah, paling enteng yo turu bar ngoten iku. Leres badan. Ngoten iku, rasa niki kathah. Wong wegah mikir maca ustaz yo ngono niku. Dadi wong menungso hormat babu itu ya di dalan. Oh hormat carane piye? Cari jalan keluarnya aja kok yo bisa. Ah musyrik, ah musyrik ngono yo wis. Bojo cerewet, gah ngono ya gampang. Nah akhirnya ya pegatan gara-gara bojone cerewet. Nek wong lanang pinter kan sing cerewet kan lambene. Liyane kan ra popo. Ya kan ngoten niku. Kula wani muni ngono soalé ana bojo kula. Cek kula niku nek cerewet ya ora umum cerewet, tapi kan pipine ora cerewet. Pokoke lak ya mboten cerewet. Lha ngoten niku. Lha niku kok ana misale iki lho. Sakniki kula niku gumono apa titik-titik niku terus gampang musyrik. Bid'ah, musyrik, bid'ah. Niku wegah mikir santen niku. Tumpeng musyrik. Lha tumpeng iki salahé apa? Saiki do wero, wong Arab ya duwe ingkung, duwe tumpeng. Cuman sing diingkung ning Arab iki unta. Gawe ngono ning kene wong duwene pitik ya duwe ingkung pitik. Pitik kegedhen ya doro. Ya sak duwene. Lha nggih mriko segone biryani, mriki segone putih, sego abang. Waduh mawon. Nek tak berhubung nek sing mriko sing dimakam kurma ya driji 3,
Nek sing mriki sing dimaam soto ya cawuk. Oh, bedane mboten niku. Klambi ya padha wong kono ya duwe klambi jenenge jubah. Lah wong Jawa ya pengin jubahan. Ning ra keneng dienggo tandur pari. Akhire jubah klambi syar'i diketok, ketokane namine syar'un. Wong Jawa ra di huruf ain duwene monggo botongo, mulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Nek takbir ya biasa mawon wong dilinting antarane wudel kali dengkul mesti nyantol mulo Allahu Akbar ya nyantol ngene. Lah nek ra ning cantolan ya ngasih ngene supaya iso nyantol. Lho guyon ngoten wae bebas enak ya. Niku lamba buyute takoni diestokno. Terus bareng ngono niku panganane telas nggih. Budal merantau. Lah merantau niku wangsul. Kadang wangsul niku digawakno oleh-oleh. Dadake sing digawakno oleh-oleh niku ono sing urip, ono sing wis mati. Sing urip ya diparingi yang oleh-oleh kula. Sing mati disembayang, bayangi dongakno. Lah dongakno Mbah Buyut sing pun mboten nenten, sembayang niku zaman biyen naminipun upacarane serodo. Sebab upacara namine serodo, mulo nek dilakoni jenenge nyadran ngono tok. Nggih terus dikandani Mbah Buyutmu niku pindah jagat cilik nang jagat gedhe, mulane isih urip. Mila terus diulangi merui kaki danyang nini danyang wong panjeneng basa Jawa. Terus Islam dugi. Ya wong tuamu ya coba lalekno walladzina ja'u min ba'di, coba lalekno. Tapi wong Islam tilikane gampang soalnya dikubur. Terus dingendikake fazuru ziaroho. Lah nek ziarah kubur ya dikandani rung mati bal ahyaun walakin la yasyurun bal ahyaun inda rabbihim yurzakun mulo ila ruhi ila hadra. Tiling basa Arab kono merui kaki danyang kene ila ruhi ila hadra ti. Nah kene ya diulang wong matimu ya gak ono panganan sing akeh. Ning aja gelek kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Mula serodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula terus ono istilah sedekahan, sedekahan, mula terus ono istilah sedekahan. Berhubung sing disedekahi wis ning jero bumi, mula ono istilah sedekah bumi. Bareng sedekah bumi kiyaine teko dongane Allahumma barik lana burak barik barik lana burak barik burak barik. Mula akhire wong Jawa ana sing ngarani panganan teko niku bari andu ngono tok ora angel. Tapi saiki wong pegah sinau dipikir goblok musrik. Iku dangyang setan lha ngoten niku menyang wong pegah mikir kuwi kok wong-wong. Paling enak dadi wis gampang ora usah dipikir ku musyrik. Bilah, paling enteng. Lha niku akhirnya bangsa kehilangan apa identitas identitasnya. Sampai akhirnya apa yang keliru. Lah mulane wong saiki nek ndongakno Mbah Buyut sak derenge riyaya ngeten niki, sak derenge poso jenenge nyadran. Kaya kula ngeten niki nek saking Arab mriku jenenge nggih Syaikhun. Stadon kudune berhubung wong Jawa biyen nek ana wong ampuh iku kiai. Mulane meskipun Syaikhun Ustadon dijenengke kiai ning kiai niku ya ora menungso tok, ana kebo ya kiai salah. Selamat ana tombak ya kiai pleret ya kiai sengkelat kiai guntur aduh wong Jawa niku ya wis kenal pangeran cuman nek nyembah jenenge sembah yang nyembah sang hyang mulo salat nganti bahasa sembah yang soal sadurunge wong Jawa wis kenal sembah yang nang gereja ya sembah yang nang candi ya sembah yang nang masjid ya sembah yang musala ya ngerti wong Jawa biyen duwe jenengane sanggar utawa lang langgar ngoten niku mawon mboten saribut mulo kudu diilmoni cek ra padu ya padha sak niki sing teko kawitan Honda meskipun sak niki teko Mio RE King ya tetep Honda Honda mu apa RE King ngono yo biasa oh nyene sing teko anyar iku kalah dhisik punan sedaya minuman botol masih oleh mineral ya aku wae tuku aku wae ditokno mineral yo ra yo ya trimo mawon sedaya merek apa pasta gigi ya odol wong sing teko kawitan biyen iki odol masih Shimizu masih nasional ya tetep sanyo masih mereknya apa mawon pembalut ya tetep Softec wong sing kawitan teko iki Softec
Masih Indomie ya tetep sari mie. Nggih. Wong bungkus paling apik niku nek biyen ya tetep kongwan. Masih nek riyo ya isine renggi. Rengginang ya tetep kongwan. Jadi aja kaget ning Jawa niku bungkus karo isi niku iso beda-beda. Mulane ngeten iki. Iki lho. Nah terus mbek wong Jawa niku napa saiki kok misale kok wong biyen iki Hindu, kok Islam kah? Kabeh. Lah soalé ketekan wong Islam. Nah wong Hindu niku mbiyen niku senengane ngilang. Raja ngerti-ngerti ilang. Resi ngerti-ngerti ilang. Sebab napa? Onten dharma yang harus dilakukan namanya Upanishad. Tiang Hindu niku onten Upanishad. Upanishad itu menghilangkan jati diri supaya atine ora kecantol barang donya. Ora mesti ngilang ngoten mawon. Bar dadi raja terus ngilang dadi bakul dawet ngoten ya sinten sing ora. Kratone ya ambruk suwe-suwe. Nggih nek bar Upanishad terus kabumian nglakoni urip kaya wateke bumi ini tambah didak-idak, tambah subur, tambah dipacul, dilarani malah ngetokno banyu. Semakin dihinakan, semakin mengeluarkan kebaikan namanya kabumian. Nembe bar ngoten niku pun mboten obah manggon teng pundi, mboten mangan, mboten ngombe, mboten temok poco. Namine upawasa. Mulane wong Islam wekdal teko kok nggawa ajaran ramangan, ra ngombe, ra temok poco. Kok kaya upawasa. Mula sahrusiam diarani bulan puasa. Ayo ngono lho napa lho. Mulane sampean trimo ulan poso, trimo sembahyang, trimo langgar, trimo diundang kiai, tapi kok ora trimo nek diarani nyadran. Ini wong lucu yo, Man. Ini nyadran sembahyang yo bahasa-bahasa yang sudah ada sebelum Islam datang. Nah sing nyebarna sapa? Ya mbiyen para wali. Lah napa kok wali? Kok ora panglima perang, kok ora sedagar? Sebab wong Jawa niku Hindu. Hindu niku kasta tertinggi Brahmana ngomong agama. Kasta sudra niku petani pedagang. Soalnya pedagang niku sudra. Mula sing iso ngimbangi Brahmana niku wali. Nganti mula Islam teng mriki niku wali sing iso ngimbangi Brahmana sama-sama la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lah sakniki ditakok wali iki ben nyambut gawe ne piye buktine apa? Ya wali iki rasa mbok takokno kowe nek ora ngerti wali rasa takok wali. Sebab wali niku nek butuh apa-apa mboten maca buku. Tapi napa? Download. Wali niku nek butuh napa-napa download. Download teng pundi? Teng harddisk-e Gusti Allah. Gusti Allah niku duwe harddisk, duwe cloud pusat data dunia jenenge Lauhil Mahfuz. Apa ora pusat datane donya? Degan iki cebloke kapan? Kiai Muafiq teko mrene jam pira? Masih dinteni sampai jam mulai jam 1 tapi wong Lauhil Mahfuz nyatet tekone jam 3 ya, tekone jam 3. Wis ngono niku lho nggih. Lah banter sing jemput ya ora kandha. Endi wong golek ana mau? Kula nganteng sawah, kula nembe macul. Nggih niki dereng adus kula. Kula macul teng sawah niku wau diparani kalih banser sing jemput. Meng ngene tok ngadeg ngene nang ora takok iku pun dintosi ya ora ngono. Meneng mawon tak pikir ya urung acara. Teng mriko nggih bansere ke jam 12:30 nggih pun teng mriko. Tapi mboten kandha malah ngancani kula macul ya empun. Men golek jemputé gawa anu apa ambulan NU niku. Ya men melok macul, melok resik-resik, melok babat-babat ngoten. Lah mboten kandha kok. Tak takoni lah acarane jam pira? Ya terserah panjenengan. Lho ngene iki lho piye ya? Tak takoni iki banter mau nendi? Ya monggo kersa panjenengan, Gus. Apa bar isak kula ya ngoten mawon. Lho Gusti Allah iki duwe artis gede niku teng langit. Niku namine Lauhil Mahfuz. Catetane donya. Nek wong Yahudi Nasrani nyebute Tabut Sulaiman. Nek wong Yunani ngarani kotak Pandora. Nek wong Jepang nyebute kantong Doraemon. Pusat data. Lah niku datane donya niku teng mriku. Nah, wali-wali niku nek butuh napa-napa download.
qalu rabbunallah tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah allah takhafu wala takhzanu. Download ngene iki, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ono sing download 20 tahun, Syekh Abdul Qadir 20 tahun, Sunan Kalijaga ini download ngene iki 3 tahun pinggir kali, ya Allah ya Allah ya Allah. Sunan Geseng 3 tahun, ya ayu ya koyu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu ya kayu. Bahasa Mas Ari ini pun download ben bengi sholat hajat rong rokaat, rokaat pertama surat At-Taubah ben 41, rokaat kedua surat Kahfi ben 41. Mula wali-wali ini pun pakai datanya gede, mula sampai ini so dihack karena wali. Ngerti hati ini sopo itu dihack namanya di sana sana. Wali. Ini sampai kan nanti pakai data, ora tahu download. Ini dijak browsing utawa download langsung turu. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Suwene. Sementara donya niku padha karo hard disk sing sakniki karo satelite. Sampeyan kan duwe handphone sakniki. Handphone niku terhubung kali satelit. Jenengan anu arep anan arep ngono ana catetane wong sing penting handphone urip. Nah urip handphone sebab ono ne kartu iso kirim gambar, iso kirim nopo biasa. Syaratnya nopo duwe kuota, duwe paketan. Nek ra duwe pengen kirim gambar yang golek wifi gratis gratisan ning warung .co.id. Nah menungso ya padha nyawane menungso dicatet kali lauhil mahfud. Mulo sampean peteng-peteng yo kecatet konangan. Ini ya konangan, ini ya konangan. Mulanya nyawa itu bisa kirim gambar, bisa kirim kenapa bisa kirim pelet, ya bisa kirim Quran, bisa kirim hadis, bisa kirim wacan dungo, kenapa bisa. Yang penting duwe wifi, wifi. Nah ini kan duwe wifi, nganggu wifi ini nah Nabi wa Wali ila ruhi ila hadro di jenengi tawas tawasul. Mula akhir ya wajib ila hadratin Nabi Muhammad jam musim Jumat wal munat ala jeng apa ina ummati nama sapa jeng masa ayah cadi al-fatihah put yang send it langsung sampe ini kabe kebagian. Terus ada yang ngelang antar masa tunggu bisa dibagi aja nih tunggu bal-balan bisa didum. Misalnya kita yang sisi nyuting teng Qatar ini ke Piala Dunia nyuting diunggah no satelit dibagi sakdo sakdo nyonam ini siaran lang langsung bagiannya bodoh berdelek-delek yang penting duwe TV mulai ada orang yang percaya dong bisa dibagi orang itu mesti lah duwe TV dari itu ya dari itu lah dari duwe kita diajarkan bagaimana berhubungan dengan sesuatu yang sudah tidak nampak jenengnya babu ya jeng pun ngerumini kita panjenengan cedok cedok ya lho ngerti ini masih jeng-jeng ya tingkini ya tetok. Lho masih jeneng paling seneng ya orang ziarah kubur ini demit-demit itu ya seneng nih orang jen-jen itu ya pengen krungu Quran pengen krungu Quran lah saya Quran ini jarang diwaca wong sing sering maca Quran itu kaset lho malaikat agar tilik masjid sing diwaca wong kok nanti menungso nih buka kaset lho kaset agar tilik masjid itu mau maca Quran bol kaset makin ada ledakan merapi tahu Allah apa Allah apa rasa tili itu menu kaset. Lene itu lah cincin ini selalu kerumuh lah ini kuburan ada ziarah ini mesti ada ila ruhi ila hadro di ada fatihah dunia yang dikirim ini alam kok goib lah makhluk goib bro kerumuh mulanya ini makam-makam wali ini ya Allah ya Allah ya Allah ila hadro ini terus itu ada klotek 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 ini kok aslinya jemit-jemit jin mulai nyambung nyambung frekuensi, nah sampean salah paham Melayu. Padahal asline panjenengan iki manteng ndolok teng mriku manteng mawon. Pengen jine metu. Assalamualaikum, salam. Matur nuwun ya wis krungu Quran saiki. Sampean sing ngirit nang alam boe. Ya matur nuwun tak delok tasbihmu elek to Mas. Hooh jin tasbihku elek. Aku apa duwe? Aku duwe tasbih apik. Ya wis nek ngono. Iki ndi tasbihmu? Nah, akhirnya diganti tasbih mriku. Tasbih diinstalasi ning makhluk gaib ya mampu tasbih kalau wong tuwa mbiyen duwe jimat nek mriku asline ora kok demil kok jin ora kok musyrik kok mboten
Jadi lu kudu dielmoni kok. Lah niku mulai akhir awak dhewe niku sampeyan tekan para wali. Enak akhire. Akhire Islam teko kepethu bangsa sing wis maju, sing wis mapan. Kok menungso beda agama, beda suku, beda bangsa. Wong wali ora kekurangan akal. Kala timbangane angel akal mikir wong Indonesia. Timbang mikir wong Indonesia kangelan iki beda agama, beda suku, titipno wae nang Kanjeng Nabi. Mula akhire wong sak Indonesia dititipno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nami ngendikan nek ana wong beda-beda suku, bangsa, agama, urip bareng dadi siji saling tanggung jawab. Nah, wong sing urip beda-beda tapi tanggung jawab niku dalam bahasane Kanjeng Nabi naminipun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh pemimpin sing kudu urip saling tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Lah menungso beda-beda sing urip tanggung jawab cara Kanjeng Nabi niku namine ra'iyah. Ra'iyah niku sing akhir diterapaken teng Indonesia, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Rakyat niku dawuhipun Kanjeng Nabi dan satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Khilafah takhririyah wis mutahrir ra cocok di negeri ra'iyah. Sebab mriko niku nek engko wis tambah akeh mengatasnamakan Tuhan. Nek ra'iyah iku masih akeh urip tanggung jawab. Ya dudu komunis, nek komunis iku proletar, wong miskin mimpin ora. Indonesia iki ra'iyah mulo nek kumpul jenenge musyarakah. Dadi bahasa Indonesia masyarakat. Nah, nek masyarakat beda paham wasyawirhum fil amri musyawarah. Roh berhubung sing nata biyen para wali kula daerah ya diarani wilayah. Wilayah niku sing akhire dadi negara kesatuan Republik Indonesia. Mula penerus para wali selalu mengatakan NKRI harga mati. Loh. Maka lu pemimpin tertinggi majelis permusyawaratan rakyat, dewan perwakilan rakyat. Lha niku, lha niku mlane wong beda-beda. Mulane awak dhewe niku digawe piye carane beda-beda niku tetep rukun. Mulane akhire Islam niki ngrukunke wong sing beda-beda. Ora harus ditakoni kuwi agama apa ya ora. Contone kaya napa? Ya kaya wong Islam ini donga, iki kiai-kiai. Niku tetep bareng-bareng kiai ini donga, santrine amin. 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 Nek wis kedawan. Amin. Kiai ini wis paham. Walhamdulillahirabbil alamin. Bareng sing tambah donga kok tambah akeh dijak teng alun-alun Sleman 6 ini istighosah. Akhire begitu ngalun-alun Sleman kabeh budal bakul bakso ya melu teko. Bakul pelembungan teko, bakul ngombe melu teko. Rasa takoni agama-mu apa ya pokoknya sing penting teko kumpul bareng dadi siji. Kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Lho iku ndonga. Selawatan ya bareng-bareng nih kiai. Nek sing seneng lagu Arab ya lagu Arab marhaban ya nurul ni marhaban ngoten niku. Seneng lagu dangdut ya ya Rasulullah salamun alaikum. Seneng lagu Jawa ya ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Begitu kabeh pengin selawat nanti digawa nek alun-alun Sleman bersolawat. Wah, nenek pun tuh kimi riko, ya kafe budal, pak ulo dong odong ya budal, pohon payu, gitu, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga, selayer payu, sepanduk payu, sampai gagang pancing pak, payu bunyi ini. Kemudian sing rawo kok abep saya kain putih payu kak, abep lu nyeneng no, bakul seneng. Lu nyeneng, nenek ngomong aja, payu nanti sampai. Masih terus. Gede ya, ada. Itu basi Gus. Nggih, ana wong mati, sing isih rukun sapa ana wong mati? Iya, rukun. Nyeluk tangga, anake wong saleh nyeluk tanggane. Telung dina, petang dina besek payu.
ingkung payu, larutan penyegar payu, degan payu, sedotan pak payu. Orang sing ngomong, wong tuane mati malah utang. Lah ya anak sing pinter ya ngono niku. Lah wong tuane mati utang, dulure mati utang lho. Iku anak pinter, anak bodoh wong tuane mati diglundung lho, ora bodoh. Lah sebab nopo? Wong tuane iku kanggonan anak lahir niku ya utang. Wong tuane iku nek mati mana sesar utange akeh 12 juta. Anak pengen bayar SPP diutang lho. Anak pengen numpak motor, ya diutang no kredit-kredit. Lho anak itu orang tua diutang no orang tuane seurep anak isi cilik. Begitu orang tuane mati, ya utang no. Gentenan, gitu kan? Ngono sih cocok, bener nih ngomong. Jadi ini orang tuamu mati, utang no. Sebab lahirmu itu ya orang tuamu, utang. Lah wong apik niku sing iso nyambut, sing iso napa? Sedekah dalam keadaan sempit, dalam keadaan lapang aladin ayu suku na fisarra wa qarra'i. Lah mulane akhire dhewe iki biasa utang dino utang, dhewe biasa. Rukun pengen niki nggone gurune mati, parani khol rame meneh. Waline ra ono, tilik kuburane, bis pariwisata Pak Ayu. Nyambut tamune wali, dodol sego ayu, dodol lucek, ayu, sampai copet di surip nih makami porowa. Ini kalau Indonesia nih mana rukun? Akhirnya ziarah makam Rono rukun nih makam lah, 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 sabis. Kita sabis nih lah, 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 bis sebelah itu kau meneh, salah lah, lah, mana, jalan lah. Orang lagi kenenan pun yo, rukun sebelah ngawiti engsur. Larasiran urung rampung sebelah wis ilang kandra tinambi ilmu toma ngelamatin sholah lawas ngepatek ah ini ya rukun raunan gentenan ujur rame-rame sebelah ini teko cah siji urang gawa jamaah baju ini bagus melitip ini dikira copet ternyata rombongan saking candi ditengok teng bis apa indahnya akhirnya wong candi ziarah seneng dengan makam Mbah Cempo Mbah Serah dulu ingin kok ziarah nang Surabaya seneng karo makame wong Surabaya nang Jombang rindu dengan tanah Jombang ono makame gurune seluruh tanah yang diziarahi menghasilkan kerinduan terhadap tanah-tanah tersebut itulah cikal bakal cinta pada tanah air lho ora ono teroris seneng ziarah kubur seluruh teroris mesti ra seneng ziarah kubur kon ngebom Surabaya blum lah nek wong ziarah kubur kon ngebom Surabaya ora wani wong ono makame Sunan Ampel kon ngebom Bayat ra wani ono makame Sunan Pandana lan lho iki cikal bakal makane makane pengen golek sing senengane mesti rasane ziarah kubur Bu Gajah nggih Bu Anjar iki tetep delok nggih men tentara Pak Siswanto mesti sing rasane ziarah kubur sing blang-blang-blang mengi mesti, nah itulah cikal bakalnya. Makanya hari ini kita merasakan dengan cara-cara seperti ini, wong iso kumpul kabeh, babu itu kumpul kabeh, rukun. Hasilnya apa? Kerukunan terjaga, roda ekonomi berputar. Ditinggal Kanjeng Nabi, Islam teng Eropa macet, Islam teng Rusia macet, Islam teng Afrika macet, teng Cina macet. Tapi yang teng Indonesia berubah menjadi gerakan Muslim terbesar dunia. Hari ini ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia, wong sembahyang paling akeh, bahkan wong haji paling akeh Indonesia. Sampai antri saya ketah tahun lho ini betapa. Lah iki cara ning Indonesia rukun dadi siji kaya ngono. Kurang enak napa? Iki jenengane nyat nyadrana. Lha kuwi sampeyan sing baca kok. Timbal serang. Lagi Mbah Buyut itu penjenengan dewi nih penjenengan rapat teh apal. Soalnya Wong Jawa dulu sampai Mbah Buyut itu lali. Bapak tangga, bapak Simbah Buyut tangga. Parengi rano mbah sopo mbah. Bapakmu sopo Abdul, mbahmu Min. Terus apa Buyutmu Lan, nam tanggamu mbah. Lalu Jawa ke kono ya. Lagi sak Min ini saya ngerti tangganya mungkin dia mau biro. Penjenengan Pak Siswoto. Penjenengan lho iki tetara ya lho. Sing arep mlebu iki dilitsus, ora ngerti kok canggahe sapa.
Ini wong Jawa mulo ora sadar tak takok iku biyen turunane sapa? Eleh wong kowe turunane sapa ya radong takok. Ya kuwi mesti nek ana makame berarti ana menungsa. Menungsane jenengane Mbah Cempo ya mesti menungsa. Jenengane Mbah Serang ya mesti menungsa. Nek Mbah Cempo iki berarti wong ampuh piye? Mbah Serang wong ampuh. Nek ra ampuh ya min ngono apa. Yem. Lha kadang iki dadi kadang nek iki diani lha alhamdulillah iki. Ana sapi iki nanti wis bener iki komplit. Lha niku dasar-dasar pemahaman kita tentang masalah masa lalu mulangno adhe-adhe tinggal ya diubah. Kanjeng Nabi tinggal di Ka'bah ben tanggal 15 Muharram Ka'bah diumbah lawane tinggal di keris ya keris sing diumbah. Tinggal di desa ya bersih de. Desa ono kelas-kelasan kono kelas internasional kene kelas de. Desa wonten niku lho. Nggih. Dene iki mulane wis bener nek makame dhewe-dhewe fazuruhan ziarah kubur. Sampai kemarin ini alhamdulillah putu kumoro lele kecil ini asing sakno ini masih putunya lah kumoro kuburan lah ini kurang kosong ini menurut nanti juga putu kukuk rata pagi yo biar tak gede-gede no tak iun iun tak dus-dusi begitu aku mati kok tiri iwe ora malah pedos yang tilai apa nang rasa no sesuk nang sepodo mati ini lagi terus lu anak untuk nanti tinggal di sawah hopel seorang menyiprat reme yo malah titel sawah alhamdulillah iki mbak buyut anak untuk pinter aku dikirimi sapi ngeri ya seneng iki siji sapi ini tahun ngarep mungkin di Solo ini kita tidak tahu apa, wong-wong tetul pelembungan ya melok seneng, apa melok seneng. Itu kalau surur sedap, sedap. Nah ini loh, rangkaian kegiatan besar seperti ini, inilah yang sedang apa memperkuat pertahanan dan ketahanan bangsa dan agama. Lemelah nasa itu donyum tuh, ya terdiri. Emang Cina, dengan namanya Imlek. Emang udah buat ini sama, Mbak Buyo. Om Jawa nyat, Adrar mau ading jenengi khol ading monggo sedekah bumi monggo hake kote podo bungkus e beda-beda isine po podo lho bungkus e tetep kongwan isine rengi renggina bungkus e Honda isine RE King ini gila ya ini alhamdulillah lah ini berhubung sing sepuh-sepuh wis kepanasan ya pun kita terus tau ngarep panen ya apa cuman jadi iman wis aduh kepanasan ya, wong ini sing salah nih gue, sing jemput nih gue oh iya lah ya dijemput ya buat dikandang nih pun nilai gue lah ya diatir, mau gue kerasa dari penjenengan ini namun lo kalau yang nyantai mawon wong gue lo macul lo kalau nunggu macul, lo kalau salah lo nunggu macul sama masih bingung, ya gue macul asli gue nunggu macul lo macul, babat-babat alas ajeng nanggur telo, ajeng nanggur telo lalu gue udah direng bang, ya tapi lo asli ini gue nunggu putih atas kayak imat ngote jadi hari ini inilah keindahan Indonesia untuk urusan orang tua kita bisa kumpul, untuk urusan sholawat kita bisa kumpul, urusan maulid yo kumpul, urusan isra mi'raj yo kumpul, urusan nopo mawon menghasilkan kita kumpul, bahkan urusan ora mangan yo kumpul, mangan gak mangan kumpul, ora mangan yo kumpul apa meneh mangan. Artinya bangsa juga enak setiap hari ono pengajian di kuburan yo ono pengajian, urutan pengajian, makanya pemerintah iki ya nyaman dengan keberadaan manusia-manusia kaya awak dhewe ngeten iki mek arep pesen engke nek teng pengajian tulung kiai pesen pajak ya disampaikan aja pesen terorisme ampun radikal kiai ya wis kita sampaikan makanya Indonesia selamat dalam keadaan apapun musim radikalisme kita ngomong anti radikalis nah, musim corona awak dhewe ngomong corona boro hadirin niki menungso pun boten iso dieling lambene niki teng medsos sak muni-muni nih tangannya menungso ya ora kena dieling no sak niki ngetik sono wong uto didelok teng jempole kudu sotok akhire mandap corona
supaya menungso lambe iso direm, tangan iso resik, lambe dikei masker, tangan dikei hand sanitizer. Betul? Betul. Padahal kiai ini ngarang. Lho ini iki biasa mawon enak. Dadi milano jalan dadi tentara, dadi polisi yo enak, dadi tamat, dadi dukun, dadi ora perangkat wis paling enak, dadi DPS paling enak, dadi. Pesen nopo to para kiai, nggih. Wis pokoke iki sing setahun ngarep sapine sing gedhe tambah gedhe. Amin. Terus nomne. Amin. Macem po suweneng ya dadi basiran seneng iki, wis pokoke seneng tok. Tiliki karo babuyute ini. Nggih, semoga-moga kita panjenengan sedaya asal berkah, asal ridho saking Allah. Yang kita menyanyikan setelah menjaga Yusul Kandil Husnul Khotimah Al-Fatihah Surah Al-Ladina Anam Ta'ala Yimil Mahdub Anim Al-Fatihah Amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 Ya Rabbana Laka Alhamdu Kami yang bagi Dijalani Jikal Karimi Wa Azim Yusul Walim Allahumma iftah alayna Fatuhal Arifin Mikmatika Mansurana Rahmataku Wa Zakirna Wa Nasirna Al-Quran اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالخير اللهم اختم لنا بالقول لا إله إلا محمد رسول الله دون رسول خاتمة اللهم نعبر قلوبنا بنور إتياتك وطعم الله بسم الله بسم الله اللهم اجعلنا أولادنا ذرياتنا ذرية عن دي الله علي العلم علي الخير علي بعد الوزن وقيام الرحيم علي أبائنا أماتنا شيخ ما شيخنا وجد جيما شيئتان لي اللهم اغفر لهم رحموا ما بما فانوا الله من أحرنا وجرهم ودفنا فاغفرنا ولهم اللهم اجعل قبر من تمرات الجنان اللهم اجعل من تمرات الجنان القبور من أهل الله إلى الله محمد رسول الله بها كل الله نرجي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة بالآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته matur nuwun niki taun ngajeng Gus Muafiq asih kersa ngaten menika nggih para bapak para ibu mangke kasuwun rahmatipun pengumuman dumateng Pak Marzi.